kang dulu ayo ngadeg aku angger karo kowe iki tenan kok aku nek gak nganggo bawa iki ngene gak lega rasane atiku iya kandhani kok raroncen melati awas awas nah iki lho ceklunganku iki ning nggo karepe pengapesane ning kene lho heeh maleloka selamat ceklungane wis liwat wis aman berarti tong rina wengi hamung dadi impen peputone pantes digo njaluk bagian ra manut tak bagi ayo pucuke heeh dibagi pucuke tok pucuke cekel pucuke tok wis enak pucuke ya enak kok enak panggang nomok pucuk kok pucuk kaya pucuk harum Ingkang mawi wuyung pokoknya bengi iki ya toh ya hadap kanan ya hadap kiri ya toh pokoknya hadap kanan hadap kiri langgame liyane ya iya no umpama sirama sekar aku kumbangi jam sari saya kebak alhamdulillah alhamdulillah nggih saya terang sing baku kuwi pokoke nggih sing diarep-arep ingkang gating niku saya terang alhamdulillah sani sami rawuh dereke sugeng lenggahipun para tamu ingkang katemben rawuh nggih ugi kala wau kawis tinggal Pak Mudin nggih Mbah Imam Rohani dereke sugeng lenggahipun oh nggih mungkin berkait ta berkah nggih. Iya, donga ngono. Nek ndongake. Iya. Oh. Ya.
pun kadang saking Getas. Oh, Saking Getas. keluarga besar Mbak Tera. Oh, Mbak Tera. Kalian bapak ibu mewah adikipun dereke Sugeng Lenggah. Anjih Pak Tera kali Bu Tera. Alah Pak Sadik lagi nongol iki. Oh. Ditamani kopi lho jenengan wau. Oh, iki lho digoleki anak wedok, Mbah. Goleki anak wedok lho. Oke? Oke. Monggo, bacotke, Nduk. Telaske nggih. Heeh. Na